Joko Tingkir Semangga New Matrix. Juga Sulung Putra Audio. Saking pamurdanipun Mas Darlin utawi Mas Bebe. Oi.
kaya mbak pak kaya apa? Biasanya ini kaya mbak kok ya. Oh nembe sariawan jantane kowene Popok sinten, Pak? Ampun. Sembah nuwun, Pak. Alhamdulillah, nggih, nggih. Bu. Ampun ngono nggih, Bu. Oh, ibu iki ra popok. Jan-jane kowene. Metrik campur sari. Oh, yeah.
ayu pokoke wis ketemu pokoke iki mau disimpen sing duwe gawe apa Suwardi iya iku asmane kowe moro anyang endi panggonane Dok kuwi diurutke ya Dok Yuyun Yun pripun Mas nyuwun sewu Pak Tejo mriki riyin saking kagungan dalem rimin nggih
Karun mawon asal kula boten rugi. Kula sopir becak apados rejeki. Sampun katuran sih, sembah nuwun Bapak. Matur sembah nuwun Nduk Yuyun cilir gumantos melati runcing kangka dulu melati runce aja Yun paren-paren deh. Lele lontong. Ayo Mas, kentenan ri. Rino wangi tansah dadi impen. Ayo Dok. Papunten Astiku lei nangiwa manis angger dikon bawa ngombang ngombe tidak nong ngelak raileh lu bucah kole sentimen menung wih ayo engkang mame uyo iya asmane engkang nyuwun Mas sinten Dok Cahyu sabar Mas sabar oh Mas sabar ini sabar tenan ya Dok mesti karo bojone diundang-undang ya sabar kan bojone ya sabar. Alhamdulillah ya Nduk Nyes. Monggo. Iki pasangan.
gelir ngono endi to Mas Darlin? Sian. Iki nutuke gongi beda, Nduk. Nutuke nggon pinggiran, tak kon tengah. Nutuk tengah moh jare abuh, Mas. Tak enteni. Iya. Iya. Jan elok tenan kok. Iya. Monggo. Ben niki napa, Pak? Oh, mbon ci alhamdulillah. Iki Pak sama Dunging panuwun Mas Sabar Jan. Sampun, Mbak. Sampun, Nduk. Yun. Iki giliran Mbah Lurah. Ampun iki, Mas. Nggih. Ngesek cek drogoke sik lho. Oh, cek. Oh, ngenteni grepe ta? Iya, to. Oh, ana ongkos grepe. Matur nuwun, Pak Sabar. Matur sembah nuwun Mas Sabar kanthi ongkos grep nggih. Nggih, nggih, nggih. Monggo cah saking Metrik nyampur sari diaturake. Monggo. Saka Taiwan iki bergas kok. Nah iya, ngasan. Lah, ki mah ya seragaman ora janjian lho, Mas. Ha iya no. Anjing. Oh,
Bagas. Dalam. Sak menika wau engkang hamang kugati wonten pamundutan Cidro telu. Oh, nggih. Sampun diparingi tek-tek Mas Bagas. Monggo menen, Nduk, si kecil. Nggih. Niku diatur kisan ya, Nduk. Kok anu ya, Mas? Urutane nggih bakdo menika nggih. Iya. Kenyang. Ayo kok iya. Repot-repot. Kowe iki ngono kuwi lho mesti. Lah piye, Jek? Sebab matur nuwun, Pak Lurah. Nduk. Aja lali, aku diusulke lho, Nduk. Awakmu ya milih. Ha iya, no. Kancane ya dipikirne. Aku yo njaluk BLT to, Nduk. Ngene ya, Mas. Jek. Ya. Sing rawuh teko lunga ya, Nduk. Kok ame-ame, semangga. Yo, Matrix. Tebang kau merata-rata, bantang depan mata ada satu cerita. Tipu balik kawan dan macam ular sawah. Bila dah tahu kau lari berbatu macam kau nampak hantu. Cerita zaman dulu bang kau duga di tanah dia laga ayam bukan kepunyaannya. Cerita zaman sekarang kau yang guna duit orang. Pabila pecah tembela lari lintang pungkang
ngaturaken gunging panuwun dumateng Elin pinanggula lagon gantosipun si kecil po ame-ame sampun dipun aturaken. Mas aku gundeli mas. Iya tak. Aduh iya. Oke sih aja. Mangga momong. Jeng miring monggo. Ingkang kathah berkah barokah saged tindak Mekah lan Madinah amin ya robbal alamin. Ngunduh jambu ya nduk. Oi
goyang kok. Ayo kong goyang kong. Ayo kong goyang kong. Jadi rebut ayo yo susun nitraman rasane kaya es degan susun ronda lagi kaya banyu apa asik hey ha
hatiku pengen dadi pacari. Hei-ha. Sampun Mbah Kong. Mbah Kong ngaturaken gong panuwun. Niki kathah men kula paringi setunggal Mbah Kong. Paringi setunggal. Oh ngaten. Nggih. Matur sembah nuwun yang kakung. Nggih. Alhamdulillah. Sulung Putra Audio Sound System ugi saking Santi Production Video Shooting. Asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu. Lebih baik aku mati di tanganmu daripada aku mati bunuh diri. Lebih baik aku aku mati bunuh diri. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu. Asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu.
bunuh diri. Lebih baik aku mati di tanganmu daripada aku mati bunuh diri. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu, asal jangan sembah nuwun Mas Wawan janeba tenan wah alhamdulillah tumut nyeng kuyung metrik madu 3 nggih Mas Yaya. Oh nggih ho ha ho ha. Diun ngawi rumiin monggo. Ayo ki masih joget kene monggo. Nggih. Madiun ngawi dados. Oi.
sirammu. Tak sawang-sawang fotomu nyang jero dompetku. Yen aku kangen-kangen karo sirammu. Tak elus-elus fotomu nyang jero dompetku. Besok tuku beras, wis tak anggap anak-anak bojo wareg. Jok munamuni nuturi kaya kiai, ditok mewai yen klenger lak drosor. Lengar lah, losor.
ke hatimu wis tak cukup ke lelakonku pancen bener kandamu mendem marai rusak awa koncoku lereno drugal dongake kuat aku wis ora kumat hey, ha. Ciro lupa matur nuwun. Sudah bareng Didik Gemes. Mbak Novi matur sembah nuwun. Nggih. Ah, diroko kesak wis. Monggo Bapak matur sembah nuwun bejanipun. Halah, matur nuwun nggih, Pak. Monggo sampuripun. Laris, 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 laris. Jabang bayi larise kok teko ngisor iki. Ya ben to, Mas. Laris ki yo dhuwur tok ngisor aja. Monggo. Atos. Salah.
nomornya Cahayu. Ireng-ireng mas. Thank you.
koyok daerah Sumatera ya. Bangkak gene Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cheerio.